Nah, di mana mari ngono? Eh, ngalor. Nang ndi ngeteme? Burin. Burin di. Apa-apa wis dilakone ya. Oleh 100-200 mule ya. Kak ibu ah. Ibu gak apa-apa, nyantai. Jenengmu siapa? Sodik. Gak apa-apa, wis warak-warak no, sing enak nang kene. Aku pengen mangan sego padang yo. Yo tenang ae. Iya. Tenang ae tak viral lo mangan no. Ibu ta? Ibu gak apa-apa. Ibu gak masalah ini yo. Ngombe. Lo, Mbak, kayaknya nice, Mbak. Lo yo opo guyonan. Kayaknya sakno arek kesreten lho iki. Cok wis sakno. Loro ya. Terus, akhirnya. Apa? Lek bisa jam piro kowe? Jam 6 bisa tok ini. Jam itu paling enggak. Oh. Awan lho, mulai ini sore jam piro? Jam rolas. Lebih kacang. Kok korek?